Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tafaqqah fa innal ilma afdal. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidi ilal birri wat taqwa wa a'dalu qaidi wal ilmul hadi ila sunanil huda wal hisnu yunji min jami'is syada'idi fa inna faqihan wahidan mutawarri'an asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Tafaqqah ngajiyo fikih sira, fa innal fiqha mongko setuhune fikih afdalu qaidi iku utamane penuntun atau utamane perkara kang nuduhna ilal birri marang kebagusan wat taqwa lan taqwa wa a'dalu qasidi lan paling adil-adile wong kang nejo. Belajarlah ilmu fikih. Ilmu fikih ya kitab Fathul Qorib, Fathul Mu'in, ilmu yang menerangkan tentang ibadah, muamalah, tentang ibadah pada Allah dan berhubungan dengan manusia. Itu diatur dalam satu disiplin ilmu namanya ilmu fikih. Dan ilmu fikih itu hasil dari ijtihadnya para ulama dari Al-Quran dan hadis. Seperti bab sholat. Itu dalam Quran juga ada keterangan sholat mulai rukunnya sholat, pertama takbir, terus ngate enggak ada. Quran itu cukup aqimus sholah, jumenengono surah ing sholat, wis iku tok. Prakteke iku engko sing jelasno Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi pada waktu itu Kanjeng Nabi kalau menjelaskan fikih itu secara praktek langsung sholat. Caranya sholat piye? Delok caranya aku sholat. Diwarai. Ora terus diwarai nomor sampah pertama kamu harus niat, harus takbir, harus ini. Terus rukune syaratnya kudu ngene enggak. Terus kamu takbir begini, baca Fatihah, terus setelah itu baca ini wes. Ya masalah nanti ada yang batal. Itu ya dari Nabi, mungkin ada kejadian. Oh sholatmu kamu tidak sah, kamu harus ulangi. Ini semua terus diteliti oleh ulama, hadis disimpulkan. Oh berarti wong sholat, iku nak ngelakoni ngene batal, hadisnya Kanjeng Nabi tahu nilainya wong gini. Itu ilmu fikih itu
hasil ijtihadnya ulama dari hadis. Karena hadis Nabi mungkin satu peristiwa dengan peristiwa yang lain itu Nabi cara memberi pengertian beda. Atau satu sholat dengan sholat yang lain terkadang Nabi ada yang pakai kunut, kadang ya tidak. Lah ulama cara mengambilnya ya sing pakai kunut Imam Syafi'i, ya ulama nganggut hadis, punya hadis yang menerangkan Nabi pakai kunut. Itu ilmu fikih disiplin itu. Jadi ilmu fikih itu kesimpulan yang telah disusun rapi oleh ulama dari Quran dan hadis. Makanya dalam ilmu fikih mesti ono didudono dalili. Asal dalile iku iki. Terus dikembangkan oleh para ulama untuk mengantisipasi jangan sampai kamu keluar dari jalur itu. Dan dijelaskan oleh para ulama standar Nabi sholat itu yang begini ini standar maksimal dan ada yang standar minimal. Pokoknya sementing cukup ngene iki, tapi kanjeng Nabi ngene itu standar maksimal. Makanya di dalam rukun sholat itu ada yang rukun, ada yang sunnah. Itu namanya ilmu fikih. Lah kamu belajarlah ilmu fikih. Karena ilmu fikih ini paling utamanya sesuatu yang menunjukkan. Jadi semua sisi kehidupan menungso iku ana aturane. Supaya cocok karo syariat agama. Lah, aturan iku dikumpulkan oleh ulama dalam satu disiplin jenenge ilmu fikih. Sing ngatur ngibadah perilaku dohir ini ilmu fikih. Segala macam apa saja. Ayo kowe lapo? Sing sholat, puasa, zakat, sing ibadah langsung. Utawa kowe berbuat sesuatu. Kowe mangan, kowe hubungan karo wong, jagung karo wong. Semuanya diatur kowe nikah, kowe kumpul bojomu. Diatur carane piye? Fikih. Kowe hubungan karo wong dodol tinuku supaya kamu tidak terjadi zalim sesama manusia. Makanya di situ wa'adalu qasdi karena ilmu fikih ini satu-satunya adil-adilnya ilmu. Orang yang melakukan sesuatu berdasarkan fikih itu mesti adil sebab semua aturan khususnya yang berhubungan dengan muamalah di dalam fikih ini semua diatur untuk menghindari supaya tidak terjadi kezaliman antara sesama manusia. Nah, kowe kok dodolan utawa transaksi mengikuti ajaran fikih mesti terhindar dari mendolimi orang lain. Kok melanggar fikih mesti mendolimi. Contoh, kowe apa iku dodolan sing dilarang karo fikih. Contoh, kamu membeli suatu buah. Cara fikih iku dodol buah nang wit nak durung ketok apik bakda butuh wis shalah itu haram. Wong jeh pentil semene-mene sisa upil-upil. Upilmu wis ngono, meneh mbeli sepira. Iku umpama didol ini nanti akan terjadi apa? Akan terjadi ketidakjelasan untung rugine. Iso uga pas bedol apa iku jeh cilik-cilik wakih sing kowe tuku, wah rumah sama untuk badhe wakih. Wah niki sak juta wis siji. Bareng agabar bayar ana udan gede rontok. Entek kowe rugi. Lah fikih itu tuh menghindari kerugian semacam. Jadi kedua belah pihak itu kalau aturan fikih
agar semua kedua belah pihak ini sama-sama merasakan manfaatnya. Ada hasilnya. Makanya karena apa di dalam orang riba kok dilarang? Karena dia tidak merasakan kangelan tapi ngrasakno badhe akeh. Kangelane apa wong duit mbok utangno kowe. Aku duwe duit tak utangno kowe 100.000. Kan kudune balik 100.000. Kangelanku lha apa? Gak kangelan moro-moro entuk dis 20.000, balike 120. Moro-moro entuk 20.000. Ya penak. Iki kan merugikan kamu. Ya saya ruginya di mana? Aku sing ngutangi gak rugi. Wong di 100.000 balik 100.000 kan gak ada ruginya. Gak ada ruginya. Lah sing kowe rugi, wong 100.000 kok bayar 120. Kamu rugi, saya kakean badi. Lah ini gak imbang, makanya oleh fikih dilarang. Lah kalau orang yang mengutangkan merasa rugi, iki nak tak dagangno. Iki untuk badi akeh, gak mbok utang kowe gak untuk badi. Makanya kalau kamu yang badi jangan utangno duit karena menghutangi itu didesain oleh syariat untuk menolong orang. Kalau kamu ingin dagang, ingin cari keuntungan, harus dengan cara berdagang. Carane piye? Nek ana wong butuh duit, butuh pitulungan, ya kon apa iku kon tuku karo kowe duwite keri. Mungkin kowe mbok tukokno di 100.000, mbok tukokno rokok. Utawa mbok tukokno barang. Aku gak duwe nek utang duit, wong duitku duit mlaku. Kowe nek utang barang kan padha karo tuku. Utang barang padha karo tuku aku dodol rokok. Bayare sok nak kowe duwe. Lah pira? Kamu tentukan di situ mengikuti aturan fikih. Iki rokokku 200.000. Jadi nek butuh duit rokok jaluk terus didol neh. Lah itu namanya dagang. Kamu dapat untung karena kamu punya modal terus kamu dagangkan tukok nembok kolano rokok. Kowe kangelan kolaan rokok. Kalau ngolah barang terus mbok kene kangelan nggawa kangelan belan duit kan enggak. Jadi sama kamu punya keuntunganmu itu nanti terbayarkan dengan kangelanmu itu terbayarkan dengan manfaat yang kamu terima dari badinemu itu. Itu syariatku menghindari jangan sampai kedua belah pihak ini terjadi saling atau menerima rugi. Mulane diatur karo fikih. Kowe uripe wong Islam kok gelem manut aturan fikih baik itu ibadah atau muamalah itu pasti sepi dari kesalahan-kesalahan pada orang lain. Paham? Makanya di sini dikatakan wa adalu qasidi karena fikih ini paling adil-adilnya satu tuntunan. Sehingga di fikih semuanya aturan itu untuk menghindari kerugian merugikan orang lain. Diatur karo fikih. Lah dene kowe wis tuku barang terus kamu merasa diakali kowe tuku tahu umumnya tahu iku 1.000 bareng ngono kowe tuku tahu apa iku 100.000. Tapi karena kamu sebelumnya sudah tahu iki piro, mulane survei kan kowe kudu ngerti regane. Tahu iki piro 100.000. Lah kowe nak butuh ya tuku, nak gak ya gak. Lah dene kowe butuh tahu iku siji mbok tuku 100.000, kok kowe getun salah-salahmu dhewe, kowe goblok. Tapi ketika dodolnya salah, tahu umumnya 1.000. Bareng ngono umum 1.000 mbok pangan. Nang warung cek langsung nyekel tahu cemol entek lombok 10. Terus ngombe es teh ditung. Pinten Bu ampun Bu? Napa Mas? Es teh tunggal sedos apa iku 3.000 ngono. Biasa regane. Tahune setunggal, tahune 100.000. Lah mau tahu tak? Lah niku wonten produk lombok nggih ceplusane 3 lombok 3 3.000. Dadi es teh 3.000, lomboke 3.000, tahune 100.000. Kowe merasa rugi apa ora? Rugi. Karena apa? Kamu ndak tahu. Ya mbok ngerti ngono murah tak tuku aku mangan lombok-lombok tok. Lah karena kamu menyalahi aturan, coba kalau kamu
kowe tuku takon dhisik, wong kowe gak kenal kok. Es teh pinten Bu? 3.000 nggih setunggal. Lah tahun ini pinten Bu? 100.000. Pun mboten sida. Wis gak rugi. Karena apa? Kamu mengikuti aturan syariat, aturan fikih. Lah itu tujuannya fikih, makanya kamu harus belajar fikih. Kowe kok gak ngaji fikih, kamu pasti nanti banyak merugikan orang lain, bahkan juga merugikan dirimu sendiri. Padahal Nabi bersabda, la dzarara wa la dzirara. Islam itu tidak boleh merugikan diri sendiri, juga tidak boleh merugikan orang lain. Juga boleh kamu memberi untung lain, merugikan kamu juga boleh. Merugikan kamu, memberi untung lain, menguntungkan kamu, orang lain rugi juga boleh. Semuanya harus imbang. Kalau bisa, semua itu harus dapat manfaat. Itu Islam. Nah, kalau kamu ingin seperti itu, maka kamu harus mengikuti aturan-aturan yang telah ditulis oleh ulama di kitab fikih. Nah, fikih itu diambil saka aturan Kanjeng Nabi, karena Nabi diutus oleh Allah ini li islah, Quran diturunkan li islahin nas, untuk memperbaiki manusia di dunianya, di akhiratnya. Lah HP. Lah HP iku gak ngrugekno wong ngono iku jenenge HP. Islam diarani Islam, wa innamal muslimu man salimal muslimun man saliman nas min yadi wa lisani. Diarani wong Islam iku orang lain bisa selamat dari lisanmu dan dari tanganmu. Baik secara langsung, secara sengaja atau tidak. Iki jenenge ilmu fikih. Mulane kowe kok gak ngaji fikih, ini berpotensi akan dapat merugikan dirimu sendiri atau orang lain. Lah, pengajian-pengajianmu fikih ini bisa mendetail hanya kamu bisa dapatkan kalau kamu ngaji kitab. Ya ngaji. Nah gak ngaji kamu tidak dapatkan. Tak terima pelajaran pemeneh, kowe SMP gak ada pelajaran, nang SMP ada pelajaran fikih ta ora? Sekolah SMP apa? Ada pelajaran fikih tau gak? SMP kok ngono. Nah MTS ono, walaupun ada di MTS itu kurang mendetail. Gak mendetail. Wong pemeneh kok MTS. Nah madrasah kitab fikih. Ngono iki kurang medal kowe nyarate fardine wudu ya ora apal. Sing batal salat pira di? 15 apa mangan ngombe ngomong. Karena dia apa? Maka lah itu karena tingkatan madrasah sama tingkat rendah, kamu belajarnya itu bukan karena ingin bisa tapi karena kepeksa. Beno madrasah belajar karena kepeksa no. Gak dipaksa wong tuamu, gak disangoni, gak bisa sekolah. Maka terus ngaji itu harus terus berlanjut. Madrasah lulus dan lulus aliyah, terus kalau tidak ya mengikuti lanjutan terus ngaji persyaratan sampai kamu mempunyai perasaan kamu butuh ilmu. Jadi kamu bisa menerapkan ilmu itu kepada dirimu. Nah we durung butuh iso durung butuh ilmu gak mau terap-terapno. Contohnya kayak kowe di nang sekolah SD nang madrasah. Karena pada waktu itu kamu belum membutuhkan ilmu, kowe urung butuh hitung-hitung, kowe kon ngapal hitung-hitung ya wegah, wong hitung-hitung nggo apa? Wong aku hitung-hitung duit ya iso. Larang ping-pingan lapong saiki nganggo kalkulator ya iso. Lah nek nuruti ngono rasa sekolah ra wis, njekel HP, Google wis pinter. Tapi kenapa kamu harus ngaji? Karena di ngaji pengajian ini tidak khusus untuk mentransfer ilmu kepada kamu saja ndak. Tapi kamu ditarbiyah, makanya pendidikannya namanya tarbiyah wa ta'lim, pendidikan dan pengajaran. Nyatir mengajar ngaji kitab fikih ngene iki. Kok sanggo kitab iso memahami fikih nek ben buka nang Google iso fardhunya wudu. Nek kon mesti tulis. Luwih pinter Google, kowe gampang praktis. Tapi kamu nanti tidak terdidik. Nah, sanad ini penting. Maca kowe contone. Kowe gak ngaji, terus gak duwe guru.
Ketika kamu tidak punya guru, gurumu Google, kowe mencicil gak ana sing ngilikno. Gak ana sing ngilikno, tapi kalau kamu punya guru, wong wis ngaji nang kene, macak kowe nang dalan mencicil bengi diilikno. Lho kowe santri tinggal aku mung ngono. Manong dalan ra ndisen karo gurine malah gurine mbok tawani botol. Minum Mas. Mesti dilekno tapi macak kowe gurumu Google. Kowe bareng ngaji pewacaran kelonan karo wedekan hulu meneng ae. Padahal Google yo ngerti mbok gawa soal HP-ne. Nah itu Google karena gurunya ndak itu. Beda dengan guru secara sanad. Mulane wong ngaji wajib ngene iki, kamu punya sanad dari mana ilmu dari saya. Besok kamu di akhirat ditanya, kamu bisa ngaji belajar ini dari mana? Ya mesti ngomong karo aku, mau ngajimu karo aku. Makanya butuh guru sing bimbing kowe. Lah guru iku bimbing gak nang ngasinan tok, maca kowe pemenang dalan, duwe apa iku nang dalan. Kamu ingin melakukan sesuatu yang maksiat. Mesti ana aku ewah ora? Wah, sebab ana gurune. Masa kowe gurumu Google. Kowe ape lapo-lapo pacaran niku mbok gawa, gak dewah ora. Aku belajar, aku bar takon Google pacaran haram kok. Google mbok gawa ku ya kowe gak isin. Bab gurumu Google wong guru mati. Tapi kalau gurumu manusia, seorang guru apalagi dia apa itu orang yang pandai, alim, terus dia juga tidak hanya sekedar mengajar tapi juga mendidik, memberi contoh. Ketika kamu apa jagong, kowe mblutir ngibing nang dalan, guru melihat mesti minimal kowe isin. Ono Mas Sapit mlayu ndelik. Wah. Minimal ono sing diewahi nak kowe duwe guru. Iku jenenge setan wedi. Paham? Nanti di bawah diterangkan. Wal ilmu hadi huwa utai faqih al ilmu iku ilmu al hadi kang nuduhake ila sunanil huda marang pira-pira penuntun kang nuduhake Jadi ilmu fikih itu ilmu yang menunjukkan, memberi petunjuk pada jalan-jalan yang memberi petunjuk. Jalan-jalan yang menunjukkan. Itu ilmu fikih. Dari kamu tidak tahu sholat, malah ngerti sholat. Dari kamu tidak tahu ini haram, akhirnya kamu tinggalkan karena tahu haram. Masa kowe gak ngaji. Sembarang doyan, ontal kabeh. Ora pakanamu mbok ontal. Wong nyamuke wedi wonten mbok pangan kok. Nyamuk iku lho mambu-ambune tok iku wedi, mosok kowe kalah karo nyamuk. Menungso kalah karo nyamuk. Wong nyamuk iku mambu-ambune tok padahal iki ra wangi no diapi. Mambu-ambune tok ku menyamuk mah. Lah menungso ora, malah diuntal dadi pakanan campur autan. Meneh kok dikek obat apa iku komik, sapa punya pengalaman iku. Menedene cawisane iku wateke namane gak ono kok apa iku tolak angin. Kayak komik terus kayak apa neh imbauan sithik ngombe hand body. Dikaen body maca ngono. Ngombe apa iku minyak telone adimu. Pokoke sanene cairan iki campuran kabeh cocok apa ngopi engko dipacak. Karena tidak tahu. Tapi setelah kamu tahu bahwa memabukkan itu haram, akhirnya kamu takut. Didorong dengan karo guru wah karo gurune, wedi karo gurune, itu guru soalnya. Coba orang-orang sing penggani ngibing ku pedhot karo gurune mesti. Karena kamu je punya ikatan dengan guru, iku ape ngibing ya wedi. Ora dikandani Mas Habib, dikandani Pak Yai, mesti wedi. Coba wong sing penggane nek ana orkas ngluruk, ngapit wedokan Dimas nang ngarep, Rizka nang ngarep, Dimas nang mburi umpamane kok lho. Terus ngempit wedokan. Ora mbote semiran kabeh. Ora kono mampir sik nang endi terus tuku minuman. Iku mesti dekne gak duwe guru. Karena gak ada setannya gak wedi ya.
Nah ini makanya ilmu, karena apa? Ilmu ini menandakan itu haram, akhirnya kamu ngerti haram gak wani akibatnya ini. Itu ilmu fikih. Wa utai fikih al-hisnu ingku benteng. Yunji kang nyelametake apa? Hisnun min jami'i syada'iti saking sekabehane perkara kang bahayani. Fikih itu sebagai benteng yang kuat yang menyelamatkan orang yang mempunyai ilmu itu dari segala sesuatu yang membahayakan, baik di dunia atau di akhirat. Coba sekarang kamu bodoh nggak tahu ilmu fikih, dodolmu ngawur, bahaya ta ora? Dodol ngapusi nipu, selesai konangan lapor polisi, bahaya. Tapi coba kamu berpegangan ilmu fikih, sampai kamu jujur, benar-benar jujur. Cara fikih gak kena kamu tidak mau. Ana cacat tebak kadano. Lah iki Mas, Pak, nak niki wonten cacate jenengan kersa ning Pak niki dudono. Ora nipu HP dituwu-ipu dianu temunan nang petengan. Padha sing ngene aku ya modal kali tak edit palsu. Siji ke edit palsu pengen cek piye. Sing ngene HP-ne Bandung sing ngene kakekane kakekane ditipu. Wah sing kene guyu-guyu wah ya padha sing kowe ape nipu wong ke edit palsu 100.000 sing di HP ya padha pintere. Akhirnya bar kakek-kakekan. Karena apa? Padha menerima kerugian semua. Tapi kalau semuanya berpegang ilmu fikih, wah dosa. Akhirnya Mas ada cacat nang mbok pasar nang nggon Facebook ya ana cacate. Ana cacat iki, lecet sithik, lecet pemakaian apa mesti didono kabeh. Dadene wis diduduhi cacate kok jembo tuku. Kowe gak iso nyalah sapa-sapa, salahmu dhewe mesti kamu. Salahku dhewe aku wis diduduhi kok cetak tuku. Kowe gak iso getun, ya getun-getune awakmu dhewe kok goblok ya. Nah, itu kalau berpegangan fikih. Maka fikih ini sebagai benteng dari kamu untuk segala macam bahaya. Kowe kok dodol tinuku, berbuat melakukan hidup di masyarakat kok berpegangan fikih sing haram aja ki haram moh. Jadi haram moh. Coba fikih. Bahkan sampai kamu nanti kalau belajar Fathul Muin, itu di akhir-akhir ada tentang pemokowe ditawani wong. Kan ada hukum tatoful nerambul ini. Kan kadang-kadang ana wong nerambul iki. Gak diundang ngenduri agar melu linggih. Melekan ya sangger melu sembarang melu muangan. Akhirnya wis dirasani wong. Akhirnya dicritani wong kae lho. Agar ana wong mangan agar melu dodol linggih. Melu mangan, melu nyuwuk. Akhirnya wong kan risih. Kowe nanggone wong mertamu ya ngene iku barang pak ngimel kono dijaga kowe ngontekno sak toples dhewe. Ya halal lain tapi ya selesai dan wong. Nah nanti semuanya itu dibahas di dalam fikih. Kenapa ora? Kowe gak diundang wong ngarep teko. Niku dibahas. Karena semua sisi kehidupan kamu, pekerjaan apa saja itu semua dibahas. Ngono iki dibahas Pak, ngono ngene kitab iki Pak. Wah selujung benak. Kaya wong petan. Kaya mbahmu nak ngirat ini selujung. Ya wong ngaji yo rekoso, mari rekoso mari ngilmune manfaat barokah ngono iku. Fa inna faqihan karena sedune wong kang fikih, wong kang ahli fikih atau wong kang duwe ilmu fikih, wong pinter ya kena wahidan kang siji mutawarrian tur wirai utawa njaga saka haram, saka syubhat. Asyaddu iku luweh abot ala syaitani ngatasé setan min alfi abidin tinimbangane 1000 wong ahli ibadah. Orang yang pandai ilmu fikih satu itu bagi setan lebih berat, lebih ditakuti setan daripada 1000 orang yang ahli ibadah tapi goblok.
Kan kamu mungkin ngerti di lingkungan kadang ana wong ku gak tau ngaji. Ngaji gak iso tapi sregepe ku nang masjid juwa maas barang sregep kan ya ana. Salat sesungguh sakire ilmu-ilunan kabeh ana. Ana wong sregep ngibadah tapi gak ngerti tata carane, gak ngerti fikih. Iku kanggone setan wong 1000 bandingane wong alim siji. Iji henteng wong 1000 ki setan gak wedi we goblok. Kadang-kadang wong goblok ku setan malah gak guda kok. Wis kono salat sregep mulane gak diguda dek. Bab setan ngerti tak guda apa wong ra wurunga ya apa salate ora sah dijaro karo setan. Mulane kadang-kadang ana wong goblok sregep kuwi akeh. Bab setan mau ganggu wis lapo setan ku luwih pinter, luwih ngerti dene. Lah tak jarno ra wurunga salate ya batal iki. Dadi sregep dene. Lah tapi wong sing pinter-pinter diguda karo setan rasa-rasa. Tapi nek wong ku pinter temenan, setan wedi. Setan wedi. Karena itu contohnya wedi-wedine setan yang ngene iku contoh lah. Maka dulu zaman sahabat itu ada kalau tidak salah ya sahabat. Ana wong sebagian cerita sahabat, sebagian cerita Nabi. Ana wong salat pinggire ana wong turu. Sing wong salat iki bodho. Sing wong turu iki pinter. Setan iku ngamping-ngamping nang masjid. Satu riwayat Nabi. Takoni kanjeng. Lah kene iblis wetek nang ngene. Lah kok ora badhe ganggu wong kae. Lah gak ganggu gini. Lah sing salat iku wong sibuk gendeng. Tapi pinggire niku wong pinter. Makane nek kula ganggu li salate salah. Terus dilene wong pinter rak rugi kula. Gak wani sebab ana kiai nang ngono. Setan ngono lha contone akeh kok ngene. Kowe dong pecicil nang dalan, kadang jawaga, kadang ngombe. Kalau kamu itu karena terus ana kiai liwat. Mesti kan wah, wedi ngono Pak Yi, empet no. Gak mungkin, yi monggo yi ngono, gak. Iki menghormati sebab apa? Kiai iki diwedeni setan, kok setane wedi, mempet no. Enda menangin ra jagung dut. Monggo yi wis ngono. Engko nak kiai ni rono ngene. Wedi sebab apa? Kiai iki wong pinter setan wedi, diwedeni karo setan. Mulane kowe nek pengen diwedeni setan, ya kumpulamu kudu wong alim nek wis jero masa goblok. Kowe ra wurung nek kumpul wong alim mesti diwarai. Umpama salah ya diilekno. Mulane nek kowe salah dilekno gurumu dina kiai aja serik. Alah ngajine masa peti apa wudu salah dilekno, ngene salah dilekno. Nek nang kono wudu sakarep-karepe dhewe, awak-awakku dhewe kok. Nah rasa ngaji gini, rasa sholat gini nek mau dilekno. Lah kiai ku ngelekno hanya karena semata-mata kasihan sama kamu. Kiai ngelekno kowe mulang ngaji, aku gak sakake karo kowe lapo tak den ngleset ngene puluhan tahun. Gerbar marip ngleset, ngono bar kaya wedang ana jadahe ngono. Rada ana manfaate. Wong kerja diwedangi jadahi. Kiai gak ana, tapi dilakoni karena kasihan kamu untuk menyelamatkan kowe. Bareng ngono kowe dislametno kowe mah. Aja ngaji ngono, galak kiyaine kok. Jadi kamu kesini itu ingin mencari selamat. Aku juga ingin menyelamatkan diriku, ya mungkin pengen nulungi kowe nyelametno kowe supaya setan iki gak mati keblabasan tek ganggu kowe. Paham ya? Maka tayo terus ngaji, mumpung kowe ada kesempatan. Insya Allah nanti kamu kalau sudah dewasa kamu akan merasakan oh iki manfaate. Untungnya aku dhisik ngaji. Nah gak ngandel tak ono wong tuamu, mak kowe cilik ngaji kaya aku apa ora, mak? Kaya kitab ngene iki gak. Lah ngene iki getun apa ora, mak? Kadang-kadang gak rumoso getun sebab gak ngerti, tak dude mak, pemene sapa kitab mak. Wa syurutus sholati. Dadi syaratmu kadang-kadang wis nglekno, mak, kowe rukuan tek ngono. Iku ketok kok kene iku. Batal, mak. Dewe tak lah aku ngaji yo, mak. Aku mau bareng ngaji di bare guruku. Wong wedok rukuan, kadang-kadang kan ana wong rukuan, rukuh pedotan.
Lambene padha bareng Allahu Akbar kok kene kan sik ketok, lengene kene kan sik ketok. Ya kan batal. Lah wong zaman saiki gak ngerti yang ramur-ramuran melu tuku rukoh pedotan kok kene sik ketok. Ngawur. Gak ngerti rumangsane iku batal, gak ngerti. Lah aku gak ngerti ya alasane ngono ya mbok ora. Mosok gak ngerti mbok alasan. Wis saiki ngene, kowe nanggon dalan gede, numpak motor, gak sanggup SIM, terus kowe dicekel polisi. SIM-nya mana? Ndak punya. Kamu melanggar. Loh Pak, saya ndak tahu kalau orang punya naik motor harus punya SIM. Kowe jadi cekel ta ora? Loh kamu sekolah ndak? Sekolah Pak. Sampai apa? SMA. Kowe iku di apa iku disalah polisi apa ora? Apa meneh wis sekolah? Gak sekolah iku lho. Kamu sekolah ndak? Ndak Pak. Lah saiki kamu kemana? Angon Pak. Tetap disekel tadi diculno. Malah dadi pakane polisi wong angon. Wis melanggar kowe. Kudune bayar kono mulih. Montore tinggal gini, mulai jaluk makmu 200.000, montore tak jolo, malah diakali. Wong goblok. Malahnya tidak ada kebodohan itu sebagai alasan. Kowe kok goblok gak ono alasan. Batal yo batal, haram yo haram. Ketika orang tua tahu, akhirnya enak aku ketun ngapo, aku disekai, mulane nang kowe ngaji sing sregep. Paham? Mulane pumpung kowe durung kadung iso ana kesempatan ayo ngaji. Kalau perlu sak kancamu sing jeh durung ngaji sing begane jeh klunthak-klunthuk ayo melu ngaji. Sapa sing pokoke sing urung baru ngaji kene sing sak kelasmu dijak ngaji. Kowe entuk ganjaran maklar iku sing bayar Gusti Allah ora aku, padha aku ora ono sing bayar. Wis sing bayar Gusti Allah. Sapa-sapa yuk ngaji saiki bareng-bareng. Wengko pamane anu dan nanti ini dilebokkan ini pamwe pas ya ngaji buka. Tapi ya aja bedino gak ngaji buka YouTube sesuk ya aja ini nyawisi ini dilebokno nang kene untuk disimpan di internet suatu saat besok gede kowe iki kok kepengin ngerti aku dhisik ngaji piye sih aku tahu ngaji tapi kok lali buka iso nyawisi mungkin kamu pas ana undur aku dhewe gak ngaji masak dhewe ngajine piye ndak tujuane ngono iku ora nyawisi ngaji nang omah gak paham ya. Nah, ini semoga bermanfaat wallahu a'lam.